Pandemen wayang kulit klasik gagraknya Yogyakarta jangan sampai ketinggalan dan jangan lupa untuk like, komen, subscribe dan bagikan channel ini agar wayang kulit gagraknya Yogyakarta tansah kanjayeng babon. Leng-leng griya mangun mangung gung kandhuang rimang yayalena tanandang kanin lamun tan tulsa mengkundyah utama Dimas Antasena apa Kakang Stijo ora memper metu saka Stinggil Birata-rata sajak semunguso aku dhewe Kakang Stijo rak kulina karo watake Antasena aku rembukan pating gleni ora telaten metu njaba banjur melayu wae aku karo kowe Kakang Stijo karepmu kepiye Kakang Stijo pun Kakang ora bakal ujarulian Dimas Antasena janji iso ngalahke pun Kakang tak ulungake Kanjeng Rawa Diwaji rawuh negara Ngamarta lah iki tenanan lho iki iya lah ya nek pancen Kakang Stijo wis kaya mengurut tekadmu ning siji aku ra wijani tak ladeni Kakang Stijo babu kula wertu adil rungun Dimas Antasena Stijo kuwi Nalendra Digdaya Sekti Mandraguna lah kok kowe nantang marang pun Kakang Antasena musuh karo Stijo ora kanggo tampil karep wani nengake katimanggane Stijo bawa naruka surun sumuk nyawamu Dimas Antasena ayo nek pancen kowe digdaya tangi legane ati lah Kakang Stijo ora kena sinayudan karepku ki ya aku ki ora niat wani karo Kakang Stijo ning Kakang Stijo sajake ora geguyon ngajak tenanan ya nek pancen kowe ngajak tenanan aja tinggal mlayu tak ladeni Kakang Stijo
Walesa Dimas Antasena. Kawit mau ku tak jempalane ora males karo aku. Wong aku wis kelingan aku wis dulurku tuwa kok Kakang Stijo. Aku ora wis matur to. Antasena Stijo kuwi sedulur. Karepku kowe iki tak eman terus. Mula aku ora tau males karo aku. Ayo, malesun legane atiku. Malesun legane atiku Dimas Antasena. Kowe njaluk tak males iya. Nek kowe njaluk tak males. Antasena ku senajan kondange satriya sing ora ngerti udanegara. Kondang satriya sing ora ngerti Subasita nek aku ngajeni karo kowe Kakang Stijo. Nek pancen kowe sing duwe kanthi dayan tibakno ana diadane Antasena. Aku surat dikanthi dayan ayo. Tibakno walesono aku aku Dimas Antasena ya. Nek pancen kowe tak wales tampano nepi wales Antasena aja tinggal loncat kowe Kakang Stijo. Jotos hebat. Lah kok tindake anggir Stijo kliang-kliang kaya layangan pedhot taline goci. Ketiwasan Paman Raja Supala. Kula sampun bandha yuda kaliyan Antasena. Kula tibane anteping tangan mboten purun males. Anggere kula dicandhak bari dipun jotos mboten tentu. Raja kula namung dipun obat-obataken buyer pendelengan kula. Tujune panjenengan wonten. Ampun kuwatir, Ger, yen to anggir Stijo kewragangan. Yen to mengsahipun menika badhe damel citrakanipun anggir Stijo ingkang Bapa Cedipati ingkang Trenggalangi. Oh yen ngaten kula sumanggaken kula idem-idem badhe nata napas kula. Sasampunipun kula longgar napas kula badhe kula Purwasa Dimas Antasena lenggah sekeca. Ayo Antasena para kewula tonton iki Antasena tekaning pati saka tangane Raja Sisupala. Para wadya cedhi krana enggal kowe mbangka gaman Antasena diranjawe sedika.
ger Angger Antasena lha kok larut cahyane mangsaipun Angger Antasena ora Angger Stijo menapa panjenengan menika kawon mengko sik aja gampang karani Antasena kok kalah Paman Setyaki inggih ger kok ning kene dawuhipun Koko Prabu kula supados melapat Angger Antasena miwah Angger Stijo yen wonten pasulayan antawisipun Angger Antasena lan Angger Stijo menika pasulayaning kadang kula mboten kenging cawe-cawe nanging yen wonten sak jawining Stijo miwah Antasena yen wonten tiyang sanes ingkang ngriwuk ngempul barung sinang menika kewajiban kula. Oh, dadi kowe melapat aku karo Kakang Stijo kuwi angon tinon kahanan ora alun-alun ngono to? Inggih, Ger. Tak jarwani. Aku selaya karo Kakang Stijo pancen takoni. Lah jebul Kakang Stijo kuwi tekan Ndarawati ora mung ijen nggawa wadyabala. Tontonen kae lho. Wadyabala Trajutresna manunggal karo wadya Cedipati balane Prabu Sisupala. Ngranjap karo aku nglepaske jemparing. Mula aku mundur iki mau. Ning nggonku mundur ora kok kalah. Ning aku kalah. Inggih. Upama aku niat males prajurit Trajutresna karo Cedi tak tibane pas perayaan nganti ora mati dudu Antasena. Ning aku ora ngilani dadane Paman Setyaki, mergo Paman Setyaki kuwi Senopati Ndarawati ingkang wajibane rumeksa kawidagdaning negara ngono lho. Inggih, Ger. Lah gandeng iki ana sak jabane Kakang Stijo, kuwi kewajibane Paman Setyaki. Ora kok Antasena kalah ki ora. Wajibane Paman Setyaki pethono wadya Cedi legas kicun wadya saking Cedi kula ingkang bari ngundurake Dewa Batara jebul kowe Kakang Supala. Oh iya Dimas Setyaki tekan kene arep opo ngobyongi karo Angger Stijo. Iya pengangkaku pancen ngono. Ning bareng sing methoke aku jebul kowe Dimas Setyaki. Aku rawani. Piye? Aku rawani mungsuh kowe. Yen kowe rawani tanding Setyaki mbae minggat ya aku tak bali Cedipati aku. Kang bolo tuminggal campuk brang samya wedali lerna det pileting godhong dah wanggung bangun tangiti oh
ijin kula raosaken Paman Setyaki menika bebasan banci demban silatan ngundurke wadya saking cedi panjenengan Awrat Antasena tinimbang Stijo ampun kaduk bela penampi Hanggir Stijo anggen kula temandang mapaken Nalindra cedi sak wadya balane menika nampi dawuh dalem Koko Prabu pasulayane Antasena Stijo Setyaki ora kena melu-melu dupi kula ngauningani sanesipun Hanggir Stijo Hanggir Antasena jebul wadya saking cedi balane Prabu Supala pancenipun kula ingkang ngundurken panjenengan banci demban siladan Awrat Antasena tinimbang Stijo semoga anggenipun mestani upaminipun kula Awrat Hanggir Antasena panjenengan badhe menapa babuk yen mekaten Paman Setyaki wani kalih kula wani karo ora iku kari bape mung kanten panjenengan menika ngrumaosi lepat menapa mboten babuk Paman Setyaki bakal kebarung sinang ngelakon kang bakal ndak tempuh tak katutke dosamu tak cekel iso cekel Setyaki tandha wong bujana tak tonton saka kaduan jebul mak cilik Setyaki iki ya isih peng-pengan. Yo terangane ya ana gunane. Paman Setyaki kuwi kondange Banthenging Ndorowati iki pancen yo ampuh tenan. Rumiyin. Sak menika nggih sesa-sesa sing mestani. Kok kantun bape yen negari wonten bebaya ingkang bapa menika tesih gadai kegiatan menapa nggih merpeki ingkang bapa Setyaki ngene ya Paman Setyaki selaya karo Kakang Stijo ana paribasan rebut balung tanpa isi tak delok wong Kresna kemendungan dina iki aku banjur tukul gagasan waireng ora duwe tumindak pelayan para punden aku kok sujana karo Kakang Stijo mula kowe ora kena kundur Ndorowati kowe tak guseksi ana negara Ngamarta kowe gelem nggih
derek Anggirantasena. Ning tenan lho. Ih. Mergo kowe nek ora tak kanthi ana negara Ngamarta, mengko dikira aku ku ora tekan Darawati. Lelakon iki semedya tak aturke para pepunden. Mbuh mengko kepiye ning lelakon iki arep tak aturke kaya dene lelakone Waireng. Kok nganyar-anyari tumindake ora kaya adate ngono lho. Wah ngaten nggih. Iya, aku seneng karo kowe iki mergo kowe iki jujur iki lho Paman Setyaki. Iya. Yen mekaten kula sagah. Kowe saguh? Ih, sagah. Nek saguh ayo kowe tak kanthi negara Ngamarta Paman Setyaki. Tengaraning ngajurit gong beri maguru gongso tetek munyakaya kutula wara pangri ing turangga esti rekata ingkang dwaja lelayu sabit emang sukmara sasmintaning sunung bono langgeng setija kula Kanjeng Rama Diwaji kepiye nggonmu murbok kadangmu Prunan Antasena Dimas Antasena mboten panggah nanging kula nggadahi pandugi icalipun Dimas Antasena menika tentu badhe dados wisa tumrap kula. Mula kowe tak penggak kang dadi lakumu. Ora paribasan anak polah wong tuwa praja semedya tak lakoni stija. Ih, matur sembah nuwun. Nanging anggonmu golek pengayoman aja mung cukup kelayan panjenenganing sun dina iki kowe tak utus sawanara kayangan Junggring Sloka kowe nyuwuna bebantu Hyang Jagat Giripati
yen to Iwang Jagat Giripati ngayomi marang jeneng para kelakon kowe ngrebut Kadipaten Tunggarara nyuwun pangestu Kanjeng Rama dikaji. Rayu Cumadung dawuh Koko Prabu kadangipun Kakang Dimas Pertiwanggana kula Koko Prabu jeneng para maung nderekipun Kakang ndak kanthi munggah sanggar pamelngan meminta sing Bathara aku banjur penggalih jeneng para Dimas Pertiwanggana rikala semana kudu bisa gawe cintrakane Gatotkaca ora kelakon Dewi Suda pinangka manggala yudaning Senopati ana negara ing Ngamarta. Saka penemune Dimas Pertiwanggana kudu kepiye? Kedah Gatotkaca menika dipun padosi cacatipun Koko Prabu. Pertiwanggana kula Koko Prabu kowe kudu ngerti wiwit lair glegak purunanku Gatotkaca iku wis darbi lelabuhan marang jagat raya. Coba pikiren. Senajan ratu ana prenggondani nanging isih ngayom kelayan para pepunden, para Pandhawa. Kuwi nek ora tumindak watak satriya ora kelakon. Tanpa ana cacate Gatotkaca inggih kedah dipun damel cacatipun Koko Prabu. Mengko nek Dimas Pertiwanggana bisa gawe guh aku ndoyong kelayan jeneng para Dimas Pertiwanggana inggih Koko Prabu yen ngaten kanthi cara menika Koko Prabu kedah saged ngayomi yoga kula stijo leng-leng lalu anggolanti surya mangrangsang wayah Umyo Samaromo Yanto Alon sedagap saluku juga nutupi Babanowo Wiworo Raden Pertiwanggana eling-eling Pertiwanggana satriya digdawa sekti mandraguna dasar lagya winangpun dening dewane Simedya damel cintrakane Dyan Gatotkaca wonten agari ing Ngamarta katarimah panunipun Raden Pertiwanggana saknalika Raden Pertiwanggana salin sloga dadya Gatotkaca
Koko Prabu. Jeneng para salin sloga dadi Gatotkaca inggih kanthi kula wujud Gatotkaca menika Gatotkaca kedah dipun padosi ala sirnanipun dipun padosi cacatipun. Ya. Nek mengkono pun Kakang manut kelayan Siadi. Nanging yen to pun Kakang ora rawuh ana negara ing Ngamarta teges rak ngetok-etoki lho. Koko Prabu kedah rawuh wonten nagari Ngamarta. Nanging rembug manesipun Koko Prabu menika kados pundi kula semanggaken ingkang baken Gatotkaca menika kedah wonten cacatipun. Ya. Yen mengkono Dimas pun Kakang sumedya rawuh ana negara Ngamarta Siadi gawe cacate Gatotkaca nyuwun pangestu Koko Prabu. Sritenon langening pamyat busana maneka warna renggeng kencana retna Bro
pandres Semaruto Serena kumaraning iya mandian kumlebeting dwojo Subrasto kayune pangke prapal Gustito hanjrai siti Ron mawur katiuping angin kukiloan yarasu beban ulung-ulungake ndang maut peksikat rajak Satwara padha nglargung si papan awet kaprabawan Ginira Bandayuda Prabu Stijo Bomonaraka mengsah ingkang rai Raden Antasena ingkang kabiyantut Raden Harya Setyaki pepuntone Bambang Antasena anganti Raden Setyaki kundur wonten nagari Ngamarta kasambet tindak Nyarata Ndarawati miwah Raden Pertiwanggana ingkang hanyalira Dyan Gatotkaca Prabu Stijo minggah kalangan Junggring Saloka hakarya nyuwun bebantu wang jagat Giripati sinigek ingkang wonten nagari Ndarawati ngajengaken pundi kang kinarya sambeting carita kang kinarya sambeting lelampah ora kaya-kaya adeking kayangan Junggring Saloka Sang Hyang Jagat Giripati nampi rawuhnya pepatih kayangan Bathara Narada miwah sawanipun Sang Hyang para Jawata saking kathah para Jawata ingkang kepareng sowan kawistara gegandhengan kanca
Gibrit warnaniro gelaring kayangan jungkring saloko yo saged sinebat kayangan paku jamur katali warna yo saged sinebat kayangan kondo waru ojo dipeh amung sak pegaring payung nanging lamun to sinawang saking katebian salikti kaya selaka sinangling awit ingkang angger gani miwah ingkang merbuami sesa sayekti ratu-ratuning dewa Trida Swataknawa ya kang menang angratoni Tribawana jagat kandhang jagat madya jagat inggil sinten ingkang paring regane kalangan jubring saloko anenggi prewarnanira ingkang menang jejuluk Sang Hyang Bathara Guru ya Sang Hyang Jagat Pratingkah ya Sang Hyang Jagat Giripati ya Sang Hyang Jagat Girirata ya Sang Hyang Catur Boja ya Sang Hyang Caturasta ya Sang Hyang Pilengis ya Sang Hyang Randuwanda ya Sang Hyang Trinetra ya Sang Hyang Samba ya Sang Hyang Nilakanta taksih kathah sesebutanira kinarya sesembaning para Jawata wonten arga Tengger Ewan Jagat Giripati lenggah dampar palengganira Pak Kalimarakata murup saobor nampi swanipun sangya para Jawata Trida Swataknawa sinten ingkang paring caket palengganira sayekti lenggah jajar kelayan Ewan Jagatnata sayekti pepatih kalangan jubring saloko ingkang kebisik Bathara Trada Yirsi Kaneka aja dipeh Bathara Trada wujite nanging becik begudene cendhek diteke dhuwur gegayuane keserungan watak becul marucul kadu sembrono nanging saged momong sangya para Jawata kasambung pungkur Bathara Brahma Dewaning Hakti piwah Bathara Yama Dewaning Antaka tanpa swanipun Prabu Nijaba Manaraka Ewan Jagat Giripati tugu mespedaken Bathara Trada wah para Jawata semuwi giringa-ringa Gendera Semedya matur arsa rempeng daya mangkono pangut yasmaraning griya kang dereng kawit jiling lati
padha sar-saran ewang jagat nata nocari sajuga rojo hari sajuga lenggah sini woko tinarbek sangya para jawata titret tan ana kang nyabawa anganti-anti sabdaniro Om Sanga Jwala Jisangayu Palu Balulun Kakang Bathara Nrada Kakang Kaneka ulun timbali wonten pangayunan ulun Samira Harjo swanipun Kakang Bathara Nrada oh tolo ya Prapi Adi Guru Raharjo swanipun Kakang Bathara Nrada oh iya nampi pangestinipun Adi Pramesti swanipun ingkang ngraka suduk pangudal-udal mboten manggi sami kala hambung pudya pangestawan ulun saya gikatur ngersanipun Adi Pramesti nggih Kakang Bathara kendelo sami-sami kaprayogakno lenggah Kakang Bathara Nrada oh nggih dhateng sedika apa meneh jeneng kita Bathara Brahma prayogakno sowan kita nduk ngestuaken dawuh Rama Pikulun Nyama Dipati padha kanthi Raharja oh ngilahing kula nok inggih pangestunipun Rama Pikulun mboten manggi sami kala pangabekti kula kunjuk klono non ya ulun tampa ger Yama Dipati Kakang Bathara Nrada napi Adi Guru mila Kakang Bathara Nrada yen tebi bebasan kula yen cedhak kula wraketaken pangraos ulun sumedya ulun rangkul-rangkula nggih dados kauningan Kakang Bathara Nrada menapa Kakang Bathara Nrada mboyak kraos sumuing gara-gara menika oh lho ya janipun ulun menika nggih kraos lampun tok kayangan menika kasempyok gonten-gonten Kakang Nrada tapi Kakang Nrada menika tuwa-tuwa garing Jawata Kakang Nrada menika dados kiblate para putra dika para Jawata Trida Swataknama. Yen matur menika ampun semu gegujengan. Gara-gara kok gonten-gonten. Lah dikira mangke Nrada mboten saged basa. Basa nggih basa niki ingkang
boten wangun dipun basakaken menika nggih ampun dipun basakaken. Nggih, nggih pangapunten. Karang cubluk ing nalar ulun gara-gara nggih kula basake gonten-gonten ngoten. Kakang Trada kraos nggih. Penapi Kakang Trada ingkang dadosaken sumu ing gara-gara. Oh, tolo iya. Adi Guru penapi Kakang Trada. Adi Guru menika wonten kalangan menika sesembahaning para Jawata Tridos Wataknama. Tegesipun adi menika ratunipun Digdaya pinter kiraya apa ulun menika namung patih. Tentu Digdaya ratu tinimbang patih. Oh Kakang Trada. Panjenipun ulun menika ratu-ratuning dewa, Kakang Trada niku namung patih. Paribasan ulun menika sesotya, Kakang Trada menika embanipun. Sesotya kedah saged manjing embanipun. Kula umpamakaken malih curiga miwah rangka. Ulun curigane Kakang Trada menika rangkanipun. Dados curiga kedah saged manjing rangka. Lah dereng katenan iki malahan. Dereng katenan yen curiga niku saged manjing rangka. Nggih, nek curigane niku lempeng, lah nek bingkong. Lah dia dipun jiat niku nek bingkong niku radi kaos niku. Kakang Trada menika malah werni-werni. Ulun menika ratu, Kakang Trada menika warangka, tegese kedah saged ngrangkani wataking ratu ngoten lho. Nggih. Kakang Trada kula aturi waleh menapa ingkang dadosaken sumu ing gara-gara. Oh nggih. Dados kawuningan Adi Guru ingkang dadosaken sumu ing gara-gara mboten salenggi namung titah ingkang tanpa tinimbalan minggah kalangan Junggring Sloka. Sinten Kakang? Boten sanes kejahi namung ingkang wayah kenakian Nalendra Traju Tresna inggih wayah kenakian Stija Bama Naraka. Menika ingkang dadosaken sumu ing gara-gara. Om sangat juara sangayu palungguhan ulun. Kakang Trada Nabi dados Stija menika ingkang dados sumu ing gara-gara. Nggih. Lajeng wigatosipun Stija. Lah bab wigatosipun ulun mboten mangertos. Kula aturi dangu piyambak Stija sowan wonten kayangan Junggring Sloka tanpa katimbalan menika wigatosipun menapa ulun mboya-mboya mangertos. Kula aturi semene saking sawetawis Kakang Trada. Stija padha kanthi raharja kulub sowan jeneng kita ana pangayunan ulun. Nuwun pangestunipun iku ulun Bathara Guru boten manggi sambikala sembah pangabekti mugi kunjung. Ya ulun tampa Stija. Wigati kita rapi kita teka mboya ulun timbali munggah kayangan Junggring Sloka. Ing pareng matur ngersanipun Hyang Jagat Giriwati sewu kalepatan nyuwun gunging pangaksami. Ya sowan kula ingkang sepisan nyaosken sembah pangabekti kula kunjuk ya ulun tampa. Dening kang angka kalih kula siwedhi pasrah pejah gesang kula kulun. Lho mengko dhisik to Stija. Sedeng jalma ingkang anandang raga budi sarana supaya walaya temaing jati. Jeneng kita iku Nalendra kang numpuk brana picis sinuyudan marang para kewula kok bakal nganyut tuwa golek dalaning pati. Kita darbi panjangka penapi nggih Stija. Wigatos kula nyuwun pengayemanipun Hyang Jagat Giriwati amargi tlatah Tunggarana saestu mangke dipunaken Dimas Gatotkaca ing pengangkah badhe kula suwun wangsul Tunggarana sakukuban menika ingkang dadosaken petenging jagat kula dereng tentrem
dumadi kula wonten jagat lamun to Kadipaten Tunggarana dereng saged wangsul wonten bumi nagari Trajitresna pramila pigurun yen boten saged ngayomi lan budidaya kelayan ingkang payastija pedah menapa kula dumadi kula nyuwun dipun sotken wonten kawah Candra Dimuka. Om sangat juala di sangayu palu gandulun Kakang Narada napi adi guru wawasan dika kados pundi Kakang lah pekaten di Gatotkaca Setija menika sami-sami titah mustikaning jagat ning wonten pedhinganipun Gatotkaca menika wiwit lair glegak umur 16 dina niku sampun gadhahi lelabuhan kelayan jagat menapa Adi Pramesti menapa mboyake mutan rikala umur 16 dina sampun mateni murkane Prabu Nagapercana miwah Patih Sekiputantra. Lagi yen Setija menapa lelabetanipun? Pramila yen to Kadipaten Tunggarana badhe dipun suwun wangsul dhateng Setija. Ulun boten sarujuk awit muna buka Tunggarana menika rumiyin ugi ke bawah nagari Prenggandani. Lawit jaman Prabu Bomantara menika saged dumunung wonten ing Surateleng awit Adipati Kalapustaka ingkang doyong pepanggihipun. Tunggarana dados nunggil sedya kelayan Trajitresna. Nangis jatosipun Tunggarana menika wiwit jaman menapa kemawon menika bumi negari Prenggandani. Yen to Adi Guru menika amrat Setija tegesipun Adi Guru menika nalingsir saking bener ngayomi jateng titah ingkang boten leres tumindakipun. Leng-lenging driya mangun-mangkum gandu anggring manglir lena tanandang kanin lamun tantulusa mengkundiah utama sang rata mudawa sang rerepa Kakang Bathara Narada menapi Adi Guru pangwaos tunggal menika Bathara Guru sanes Bathara Narada. Senajan Gatotkaca menika ageng lelabuhanipun tumrap jagat ning menika wong liyandrayan nanging Setija cetha menika wayah ulun. Pramila Kakang Narada manut klayan ulun punapi mboyah. Yen ulun manut Adi Guru yen Kakang Narada menika manut klayan ulun kedah bantu Setija nanging yen mboyah manut pilalu Kakang Narada oncat saking kalangan Jogring Sloka. Nganten Adi Guru nggih Kakang Narada. Nggih. Narada niku senajan tawala wujude nanging becik bebudene cendhek dedeke dhuwur gegayuhane. Cetha Adi Guru menika badhe nalingsir saking bebener. Yen to tumindakipun Adi Guru ingkang neraka mboten sarujuk. Yen boya sarujuk kepareng Kakang Narada honcat tumurun saking kalangan Jogring Sloka. Nggih, kula tak medhot percaya dinten menika.
aja kula pikulun kita mboyan kena cilik ati kita. Baline Tunggorono ulun ngayomi marang kita. Nanging kita kudu wani karo Gatotkaca. Kita saguh sagah. Kula sagah yen kita saguh cilik gawe loro gedhe tekaning pati Gatotkaca kita tumurun Madyapada. Cilik loro gedhe tekaning pati jeneng kita ulun ngayomi marang kita enggal patenana Gatotkaca nyuwun pangestu ulun. Nyama Dipati kula kulun kita sakarone ulun utus patenana Gatotkaca nyuwun pangestu pikulun. Nontono wong aprang tias padha sarsaran Narada dedalu kedunya lancang kang katimpal kontal telenging samudra karna pracandha lila adres matek maruta ngilahing ayo Adi Bathara Brama ayo enggal disekut tumurun Madyapada goleki Gatotkaca mengko nek wis ketemu Gatotkaca tak banjutin tak cemplungne ora kawah candra dimuka Adi Bathara Brama. Lah kok kowe kendel nggonmu tindak ora apa Adi Bathara Brama? Kakang Bathara Yama apa? Rikala semono Kanjeng Rama pikulun dawuh marang aku lan kowe Kakang Bathara Yama ya
supaya tumurun Madyapada banjut Gatotkaca. Apa Kakang Yamadipati ora priksa menawa sejatine Gatotkaca iku ya mung tedhak turun ulun dhewe. Dadi upama ulun ki tegel, upama ulun iku mateni Gatotkaca, tegese ulun ki tegel marang tedhak turun ulun apa ulun dhewe. Mula aku ora bakal tumindak lelakon iki. Aku moh nandhang kang dudu sak mestine. Rama Pikulun lagi kemendungan ngayomi murku ambeke Angkara Stija. Nanging aku bakal ngayomi tedhak turunku dhewe merga Gatotkaca iku senajan tingkaya apa iku tedhak turun ulun dhewe. Anglire bawan ingkang sinung wadi jagat kang kinarya omong wang wang ilahi yen ngono kuwi arep merong kapuji nggo dawuh Rama Pikulun Hadi Bathara Brama hobamu nek pancen kowe arep merong kapuji nggo dawuh Rama Pikulun kayangan ki jejenggule Yamadipati malah manut tak cegel tak sewanke Rama Pikulun Hyang Jagatnata malah melu disotke babar pisan Kakang Bathara Yama yen karep nyekel karo Bathara Brama aja tinggal loncat iso nyekel karo aku tondo dewa digdaya wae lah laku tak cekel temenanan kowe Hadi Bathara Brama.
Dipati Brahma kita iki tumindak penapi lah kok dewa yane do gelut. Dewa gerang-gerang yane do gelut. Ah, niku lho Adi Bathara Brahma niku sing wijeni. Boten kulun ingkang wijeni menika Kakang Bathara Yama. Ayo Jawa Dipati ora kena goroh lho kowe. Ayo sing wijeni sapa? Jane karep kula nggih nika ning malah kedisikan kula. Lah dadi kita to sing mijeni perkara iki. Nggih. Kang dadi perkarane penapi? Adi Bathara Brahma niku kadhawuhan Rama Pikulun supados mateni Gatotkaca sagah dumugi ning ndata wonten margi boten sagah amargi menika tedhak turunipun Adi Bathara Brahma. Kula eman boten purun kepara samangke badhe merong kapuh jingga. Apa bener Bathara Brahma? Inggih kulun. Jawa Dipati, kula kulun jane sing bener ki ya Bathara Brahma kuwi. Mergo Adi Pramesti Bathara Guru dina iki lagi kependungan. Turta Bathara Brahma iku yen tegel materi Gatotkaca tegese materi tedhak turune ngono lho. Dadi kita mboya perlu manut karo penemune Adi Pramesti. Adi Pramesti iku lagi kependungan penggalihe. Sagedipun enget Purwadaksina Rama Pikulun ya mestine ulun mengko sing ngreka daya. Lah saiki kita karo Bathara Brahma aja kebacut-bacut le selaya. Jeneng kita iku rajaning dewa padha selaya. Jawa Dipati rajaning dewa, Bathara Brahma rajaning dewa kok padha selaya. Ayo kita enggal bali ana kayangan Jungkring Selaka. Rumeksa kayangan mengko yen to ana muga-mugane Adi Guru ulun sang kang bakal merpeki ana Mercapada. Dadi Bathara Brahma kita mboya perlu kuwatir ulun mengko kang bakal ngreka daya ngelingke kalih puting Buti Adi Pramesti Bathara Guru. Risang nayakan ningrat suting rat kutaman manggung amar nugroho rasis moto sukoto waduh Pikulun yen mekaten kula matur sembah nuwun sanget dene Pikulun angayomi tedhak turun ulun inggih punika Gatotkaca. Ya nggih Bathara Brahma ya. Lagi kita kudu bali ana kayangan. Aja nganti kewajiban kita lirwa ngono. Inggih dadi sedika. Semanten ugi kula nyuwun pamit kula. Ya sing ati-ati. Dadi Brahma karo Jawa Dipati wiwit dina iki mboya kena selaya padha rukun. Kita iki kanca ora kena do selaya. Ah nggih jane kula niku nggih ngoten nikune ngoten mawon ketoke kanca jebul mungsuh niku enten mawon kok. Nuwun pamit kulun badhe minggah kalangan wangsul wonten kalangan Jungkring Selaka. Nggih, sing ati-ati Brahma nyawa Dipati aja kurang prayitna.
saya dalwara rasa biar sorot lintang kang gumedhap titi sunyo wis madya latri lumrah gandaning puspita kang karyaning putyan ira sang Dijawara ambrang swaraning Madubranta manungsung sarining kembang Wong sangat juala sangayu palung balulut Kakang Tradawa suncat saka kalangan Jugring Salaka tumurun Madyapada teges wis ora ana pepalang nggonku sipet diwangayomi putu ulun Stija Bama Naraka Notinang karangabak nagih hutang pati Ludira kang nyembur-nyembur jagak rimang munia bangun eko siji diatak nunggal bumi nyokang gumingsir yen mengkono sumedya ulun pelapat tumurun Madyapada sak lakune putu Gusti Jaya